kaya apa tacake rokok masuntet salusi lah terus ayo ngikutin kan bagus kaya apa gue pamit diajani oh iki lho wong iki oh ngasomik anu maksudnya ngasomik iki sing rada lho iki cemolo kok ya aduh selamat malam lah ndok ning kene kok wis netes nek ndok mlebure lha kok wis netes ning kene kok ya sapa sing nggawa ndok iki masaku niku lho enten tiga piranti iki ndok bebek kok ndok apa lah marmute kok wis netes ojo nang ndok bebek kok terus tukule marmut ya marmut ki marem tur manut ngono lho gak kaya marem tur ngemut maksudnya sing dimut apa sing diroke niku ya ndok niku tandha bebek ngono ta senes ndok puyuh kok ndok bebek wis pokoke duduk ndok jalan lah pokoke ndok anu lah selamat malam wong bagus selamat malam Pak Gareng kowe kok iso ganteng nang ngene ibumu mbiyen midam apa to Mas midam gori Pak gori ini orang ini ra ngerti gori ini tewel iki nggih nangka nah nangka nek cara kula kan apa nek ngarani gori nek cara mriki tewel oh ngeten lha siji desa siji turu kan ngono siji wis turu niku ayo cara siji desa siji cara lek ngaten malam hari ini kula lan panjenengan tinimbalan sowan dalam agung Bu Ajah Rumini ngaten iya matur sembah wis pun panggih Bu Rumini lho to ha dereng yo wayahe panggih sik lho kalau medhun nek petukan Bu Rumini kok panggih kali Bu Ajah Rumini iki terus manten mawon to maksudnya ini sing kandhane perlu jagongan dhisik iku ajate apa terus perlu sing diomongne nang dhuwur ku apa nggih ngapunten niki wau amargi tugiripun telat wong sing dilunglungan penontonmu sampean to dilunglunge munggah ngono nggih enten mriku aku badhe lho kaya apa bayi kok dijunjung dilunglungan sing estafet ngomongke mbak iki ta ya jenengan ngetos ki amba lho iki panggonge kalih jenengan ya panggonge ngene jenengan iki kan lho larane sapa nek ora nek malah Pak, panggung kayak tangga ki jarake iki yo sing ndak-ndak lho. Nang apa? Jarake dawa-dawane ra ukur ning arep munggah rekosone ram. Lho, pancen ngene tak sengaja. Pripun? Tim panggung engko cekene. Kowe nggawa ando sing rada dawa-dawa jarake untune rada ombo-ombo.
Jadi menurut sampean anggar munggah gantung sak undute, munggah gantung sak undute. Lah niku malah di bapak-bapak wonten mriku kok. Diunggahke, disurung, ketoke nyurung to. Heeh. Ketoke do penasaran. Lah ngopo? Lah kali merowok niku. Mau anu to? Dirowok ki enek kurau. Iya lah masa gua ya. Mereka ajar sponsor sing kanggo dalu buat jarum ini mereka haul. Mugi kentun donga. Kentun donga. Kagem Mbah Haji Marto. Tasran. Nggih, sekalian Mbah Hajah Paniem. Nggih. Mugi hajat ingkang dipun gelar Mbah Hajah Rumini tansah pikantuk kalujengan donganipun saged dipun tampi Mbah Haji Marto ugi almarhumah Mbah Hajah Paniem saestu lepas oparane jembaro kubure padang dalane tansah pikantuk kasuwargan jati. Amin. Amin. Dipun akoni umatipun Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma sholli alaihi. Mugi Mbah Hajah Rumini menika tansah pinaringan bagas waras, panjang yuswa, tutup anggenipun momong putra wayahipun. Amin. Rezeki kathah melimpah barokah. Amin. Wes iki jan pinter, Mas. Aku ndonga sak ndonga iki jan trep. Ngono iki kowe ndongakne awakmu dhewe ya mandi. Boten lah. Lho, lha kok malah ndongakne sing apa dalem kok ya. Lah biasane ndongake wong liya ki mandi ndonga kanggo awake dhewe boten mandi. Lho, lah kok ndonga seprono seprene wong pengen modot ora modot-modot. Ya Allah. Kapan mandine? Ya jan kok sekali tempo ki mangan cagakane. Nah, jadi ben dawa. Ngono lho. Napa? Ya dahar cagakane ini ben nyelot dawa ora ngaten. Cagakane preso, kalau cagak kabel kan. Cagak listrik. Nah, nek nggonmu listrik, nek iki ya listrik. Anem dia. Masaku ora cetha ya. Sing mbakku alhamdulillah sedaya waras ya, Mbak ya. Sedaya menika mugi pinaringan bagas waras, sehat dipun lancaraken sedaya urusanipun. Amin ya rabbal alamin. Ya. Ya, dalu kita awake atur pamipun sak bisa-bisane ya. Maksudnya rawuhe iki sampe nganti tak kok kali nyang. Kula dugi mriku pun jam 11 niki wau. Aku dan dugi mriki. Kok nyisir rono nyang apa? Mboten napa-napa ten mriku kaget to. Kok tak kono penonton dari tekek lho, aja ning ngono. Kok ae mung digawe dirambati tekek aja ning ngono kuwi engko sing apik to ya. Matur nuwun Pak, matur nuwun. Matur nuwun Pak. Matur nuwun. Gak aku dhewe salaman karo kono ali-ali kuwi lan kok ya. Ora lah kowe buatan ndelok nolake kula kethek. Matur nuwun. Lah. Kuwi tiba-tiba kupinge pilek lho. Tekek. Lah nggih ngeloki kula tekek. Matur suwun nggih Pak. Matur nuwun. Apa tekek iki apa? Tekek iki lho, kotok-kotok tekek, kotok-kotok tekek. Suaranya malah apik iki timbang asline iki. Ampuh. Kediri itu kaya ngene iki lho wong bagus nek pagelaran wayang penonton tumata kabeh. Nggih, sing ning ngarepe lungguh kabeh, ya madhep rene kabeh, ngangge bokonge dhewe-dhewe kabeh nek lungguh ora nyilih bokonge kancane. Ki tandha pramuka budaya iki tetep ning kene iki adiluhung lan isih diremeni dening para sutresna kabudayan. Nggih, bab lungguh niku mosok nyilih bokonge kancane. Ya ora maksudku ya pepindhane iki guyub rukune kaya ngono ku mandireng pribadine ya kaya ngono. Perlu dipun contoh. Iki nguri-uri kabudayan nggih, murid-murid kabudayan. Nah, saiki ora mung gurune iki wae, penjang iki sak ora ya dadi pelawak utawa komedian Pak wis suwe. Bergelut karo kabudayan ning wayang kulit ya suwe. Sampeyan ya tau syukuran kaya ngene iki. Alhamdulillah nanggap wayang ini. Boten, Pak. Lah piye tok kudune nyontoni no. Ing ngarsa Tulodo, ing Majamanut karsa, tuturi handayani, kowe kudune wayangan yo. Lah wayangan kuwi derek dadak gawe kok wayangan. Ya digawe-gawe no. Lha digawe-gawe pripun acara napa? Lah sembarang, ulang tahun nek ngono kuwi. Alah, wong ulang tahun kok diramek-ramekke nggih jenengan niku. Lah nek wong umure suda kok senenge ra ukur. Sapa? Lah ulang tahun niku kan umure suda to niku. Maksude Tambah umur iki suda umure cedhak marang
patine. Nah, kamu sok seneng-seneng. Loh, ya kudune no, aku sudah umur 17, aku sudah umur 40, seneng perayaan nanggap wayang ngene iki ngetokke dana. Jenenge kowe melu sedekah, kaya burung ini iki sedekah. Nggih, Kowe ya wayang ngono, sesuk kok piye dadak kok piye yo. Aku malah budal. Tawa-tawakne aku. Aduh ki mriko pinten mawon. Kok kene dipangane muntir kok. Lumayaku lho. Lono ki ora golek panganan. Mok suguhi kene, ora mok suguhi ya tak rasani kan ngono. Alah, paling lebih bisa iki. Lumayaku. Pokok intine tetep nderek bunga mergo buah jarum ini gelar pagelaran sore mau ana tausiah, sore mau ana pengajian agar ana sing diarani ndonga liwat bidoring kabudayan kaya begini juga. Sore mau liwat agama, Dono rasa. dono ki apa? Dono ki. Dono kasino Indra gitu. Dono ki weweh. Weweh to. Weweh ki Weweh kok paring tawi nyaosi ngono lho. Dan kagem jenengan bakso apa ya diwe caos ki. piye? Genahno to, genahno. Kowe rene iki awake dhewe atur panglipur lho. Apa sing arep mokwehne penonton bengi iki? Sinten? Kula lajeng Kowe arep ngowahi apa karo penonton? nyaosi penonton. Lho, piye to? Lah kula rene golek apa nyaosi yo. Kutare wangi dok kono dok kene iki kula golek. Ning daleme buah jarum ini iki ngadepi penonton sakmono kae, apa sing arep ngoktokne dingge penonton? Lah napa sak ditokke ora ada apa-apa lek. Piye to? Sing arep mok aturne penonton apa kowe? Ngaturke luput, Pak. Yo ngaturke luput mesake to penonton sing enten wingking. Lah ngopo? Ah mboten ketok blas lho. Ya aku seragam ireng, apalagi kira garangan to. Ya ora kok kaya ngono garangku sampeyan iki cara wayang ngono Arjuna. Wah. Ning Arjuna kedelek ndut. Ngono lho kita mose kaya aku. Ya Arjuna musuh buta. Buta rambut geni. Buta iki ngawur. Aku geni aku lek kok ngono aku ditayang. Boten sah kayang. Kalau ini sayang malah nggak kayak gajah loh kok. Ya ora cetok. Pokoknya malam hari ini aku kami pun sinambi jajan ke swasana. Terus Tak goleke kanca ya. sinten? Ah, iki jajal Mbak Krisnia. Ah, ini sebelum Mbak Elisa, Krisnia ben menunggu. Krisnia. Iki presiden sing carane nyinden wiwit jaman isih ning jero kuwo garbane teng ibu. Wah, iya tasih wonten Mandek kok. Lah lahir iki lumahe bayi nangis dhek lahir ura-ura. Ini kerokan. Oh. Pisanane dipeki yo pemanasan ki yo sing cilik-cilik sing kopier lho. Lah iki kok ditokke pisanan budine ra umur. Wah, iya. Lah kudune sampean bersyukur. Bersyukur pripun? Aku iki ngrahapi panjenengan nek rawuh bengi iki tak sugatake presiden sing ora gemen-gemen. Nggih. Ayo tak dene sing bocah lencir-lencir cilik-cilik. Ayo iki apa? Kurang bobot lho. Iki sinden berbobot lho. Bobotnya pirang kintal? Ayo pirang kintal ya wis sampean. Ukure ora kintal, ukure ton. Apa yo dirayu petuk wong wedok kuwi. Wong rajame wong lanang petuk wong wedok kuwi wis dinaris. Ngono. Ayo pripun kahanan kados keten lho. Pamit jenengan aku mriko. Nah, mamaku aku nang burine. Lho, dikira kebong letong no. Aku letonge jenengan kebone. Kowe iki apik lho, kowe ngletongi awakmu ora apa-apa ning ngebukne kono. Ya paling ora rada sangar titik. Ada, ngono rada sangar.
Badak. Dirayu toh Mas dirayu. Nganggo Aja sing cantik-cantik sing nganggo cilik-cilik loro. dirayu. Sekali tempung rayu. Nyapa kok iso ngusapi Eh. sampe ngiler. Heeh, sampe ngiler. Sampe ngiler. Ngiler. Ini tak balas kok. Ih. Kok bisa sing dibalas? Lah piye? Aku balas jangkute ya ra gitu ta. Hei. Ora cetha kok yo. Lah kok Ya kudu janggut kok yo. Janggut, janggut. Lah iya. Loh, ini kan tak tekan aku. Maksudnya janggut sing ning pasuryan utawa rai. Ngono, wong ki enek raine. Iki rai ngono lho. Masa kok terusnya langsung dibetok kayak gitu. Mikir langsung dibetok. Nah, Kudune dijawil di sawang raine pasuryan utawa rai basane. Lah nggih. Niki kan desane mawon. Apa? Niki nggih rai. Rai apa? apa? Rai lok. Dadi lan saben wong itu gemok ngono. Nah, ngene kan yo. Kita piye? Apa? Yang apa? Bukan apa-apa. Jatuh kalau itu jatuh. Alah. Pasangkan dong, pasangkan. Manggone ngendi? Di sini pasangkan dong. Allah. Kenapa? Wingi ngene iki tak pasangke aku kleru. Apa? Malah bledos no. Ora kan masaku jajal dirayu, jajal kaya apa lek mung rayu. Sembarang ngangge bawa sembarang, wesnya karo bawa sewenang dhek Oke. anggar kudu bawa no, woi, dadah Mas bawa. Nah, sembarang manut sampean dandang kula kene pantun. Kan ada dua sejoli. Nah, Sejoli kowe jone aku line ngono. Aku gede kamu li. Ayo. iki yo iki ketoke kok yo demen wong wedok ketoke ketok yo. Nek ngene iki yo normal lho Pak rumangsane. Kamu itu bagus loh. Ganteng loh kamu. Matur wis nek kira ono to Mbak. Upama kelakon sampean di bojo Kris nyanyi mau tukokne Iya, apa? tukokne apa, Mau Mas? tukokne apa? Tak kuwake bego. Lah wite pawon gotong rakwat kan bego. Nek arep aja dibego gitu. Angger arep aronse lho. Tetep kayak bego. Heeh, dibego. Lah sing kok sakire kowe dibego bingung, bingung golek lho nek ndi puncak nek ndi tibake dhek kapitas. Kan bego tuh. Motor berarti. Neno. Bila, ayo. Duk wong lemu. Lemu tur ayu, tidak lemune. Kok ki jujur wae apa enenge ora sok hapus-hapus. Wong lemu Kan di wanita lek dijujuri kan nggak mau dirayu tau mau nih Wah, wanita itu. senenge dihapusi ngono kowe. Dihapusi tapi yang manis-manis. Di alam bono. Oh, Wong wedok ki wajibe dijunjung. Junjungan lho. Dijunjung, Mas. Junjungan. Mas. Dijunjung wanita itu. Pak, Apa to? Pak bayake. Lah mosok kula jujur ngeten iki lho. Kok yo Dijunjungi ngene lho Mas. Piye, Kak? Wis gak goblok gak suwano Dijunjungi ngono lho. Bisa, jujur ngono ora apa-apa kaya ember. Iki jagutku lho. Kena intuk-intuk arep-arep. Ora apa-apa kaya ngono. Ora apa-apa kepiye? Ora penak to aku. Oh, piye? Sian. Terus wis alus lho iki joget kan pinter. Apu. Ya. Jane ati. Joget ya. Guru joget kok. Jogetnya kaya ulo bungung ya, Pak. Maksudnya bocah kok ulo iki arep mangan kodhok ngono. Kodoknya sih dah. Lha sapa sing ngono kaya Aku. Terus Kaya ngene wong nandang
asmara diajeng garwanipun tiyang kathah yayi garwanipun kakang iki yang geleng iki ya kudune setia kok nek wong akeh lho ya garwanipun kakang yayi wanita utama halus iya ngono ki bodine iki bangkeane nawon kemit ngono ki Iki mereka nawon sampe sawang to. Lho, tengok lho enek gigiane to. nawon kebo wah Iya. apa kowe iki piye paling sombong dhewe ya kowe lho sombong piye to lha ngopo lho kentol dadak kok ketok-ketoke ngopo kentol kok mbok kaya kene iki lho kuwi lengen lengen lengan to lalu matamu apa kaya wah kentol karo kene gedhe kene ni iki lek ngomong ijam lho ketoke naipe karo wong akeh ndarani nggawa anak Timan Kang Mas. Enten taman Kang Mas. ngopo nek taman wis kowe jan kaya dolani Dani matamu ngapa ngerti kahanane to Apa sayang? pacangan ki kena gorike ora kok mbok ngenak-enekke obat abetke Aku kan gembira, aku kan seneng. ya seneng-seneng apa dilus-lus kopi kok Dilus-lus. obat abetke Dilus-lus. ya Pripun Kang? wes wes aku gak rakepan desa Masa barang ora dibuka lho ora cetha ya keri aku. lho dikata-katane seri to lha iki jenenge carane masalah kerye GR kaya ngene wong nandang asmara kita kok kene meneh iki mau kok bali rene meneh iki lho lho ora apa-apa asmarane dobel kok apa ta waku dewe wis aja ditabrak kaya ya kan ibarate manten temu ngoten nika kan aku kan wae mantan temu biasanya barang-barangan suruh kamu balangan apa nek karo presnya halo kok kaduan balang sih ngono nah kok balang sandal iki lah bojone kok di balang sandal lah mboten enten suruh ki ibarate suruh wonten Iki sandale mawon anakku to. wis sedarku iki sandal dhewe kok ya wis sedarku dhewe ya dipalake naneno tung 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 sang ya pripun jadi pokoknya kok alaran seng seng gosong to kowe ora iku turung seng lho kaya kobong kok enggak dhewe mek urung ngadus dadi Sang, seng ora mek gosong tok seng iki satu oe lah kowe ngene ora lho kowe kok mengkap-mengkap to jogetmu ora aja dipalake kono wis aku sing ngene to ayo siap ben gagahan kowe katane dadi wong lanang sing gagah yo dewa do dewa sawo yo ora gelem kaya kowe dadi wanita kan lho merak ati mekar kowe merak
Au. Besok kapan katakan Kulitnya kerja. jejet lan wong asu Ayu. lagi luwe ayu Oh jejer asli. sama Oh. nyidam sari mas Ini menyilik dandan gula. Nggih. Tembangnya apa Mbak? Mbak Kris. Nangis sadrun. Ini bundutan ya, bundutan ini. ini kuenten Jeng. Piye? Piye lagune piye? Anu cat nangis aku wis iso, ora sama warai iso. Nangis sadrun ning atiku ngono ta? Injing. Piye piye? nangis Wis iso ora sama warai ngopo to kaya. ngono takok nyopo kok kosuse koyo entit to jenengan takok Aku rada sak kakange titik. Ngono. oh kakek Adike kan tet, kakange entut nah ngono lho. Sing masang mau. Nangis sajroning atiku Nalika sliramu apa sliramu ora krasa ringan wengi rondo agon ali jalanan tau ono wingi ono ayu ono ngendi Oh
Tinggal katresnan. Mriki budunipun kanca-kanca menika saking anu nggih, Mas Gawe kaliyan Mas Tulkian saka Pare. Mas Ujak. Nggih, pripun? Tadi kapal nyapa dalu menika penjenengan mboten ijen to kalau wau tindak mriki. Boten. Karo sopir apa mesine? Nggih. Mula kuwi Mbak Elisa. Mbak Elisa. Heeh, Mbak Elisa diaturi